guys, nuruti kemauane Dewi Sekarwangi guys, ora dituruti dhek mbrebes. Belahne sitok sawetne sitok belahne ben bubut-bubuti dhewe, ben bubut-bubuti dhewe, ben masak-masak dhewe, ben maem dhewe. Ning aku lek ditawani ya ayam. Ayam kok. Ayam kampung Hago guys. Ya nasib baik ya lek masalah ayam ora bombas guys. Arek nyekel kandang. Iya.